Para pemirsa kepetaan janganan ing Kabupaten Gunung Kidul Tasih Inggil emanipun para bakul janganan ing Gunung Kidul meiko Tasih Gumantung kalian kadang tani janganan saking provinsi Jawa Tengah <tuh> Kados megaten menika kredaning para bakul janganan ing peken Argosari Wonosari ing Lanci sonten. Para bakul janganan menika sami kulak janganan saking para pengepul utawi para kadhang tani janganan saking laladan Jawa Tengah kados Magelang, Karanganyar, Tawangmangu, Boyolali lan Prambanan. Para bakul ingkang asalipun saking sadengah lalatan ing Gunung Kidul kados Semanu ngawen palian lan Lipar menika sami kulak janganan kados To uartel, Kol, Sawi, kentang lan sak pitrutipun. ning geografi selaladan Kabupaten Gunung Kidul ingkang kata kata pun mujudakan Siti Kapur Mekaten buatan terap kanggeh budidaya janganan. Sehingga porobakul bakul ing Wonosari meniko kedah datengaken janganan saking lalatan sanes ingkang mujudakan punjaring olah tetanen janganan. Porobakul bakul meniko samangke lajeng badi nyati janganan meniko ing wanti-wanti alit ing padusunan menopo langsung tipun sati ing masyarakat. Ada, lah sini tanah ini orang cocok nih tandain bangkol. Ini cocoknya kur bayung, lombok, umas, tandurin bangkol, ratukul. Hasil panen janganan saking lalatan Gunung Kidul, Katosto, Timun, Lombok, lan Bayem, Dering sakit nyekapi kapetan pekenan ing Gunung Kidul.